Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khusus selimu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walinu'allimahu min ta'wilil ahadis. Wallahu ghalibun ala amri. Walakinna aksaron nasi la ya'lamun. Ayat selikur Surat Yusuf. Walinu alima lan krana mulang sapa ingsun Allahu ing Yusuf utawa keduwe mulang sapa ingsun yakti mulang sapa ingsun Allahu ing Yusuf min takwilil ahadisi saking nakwili pira-pira hadis, pira-pira omongan. Jabarno pira-pira omongan, jelasno jabarno. Ayo nabi to. Ayat tegese takbiri ba'dil manamati. Gambarke sebagiane pira-pira impen. Dadi nek ana wong kok ngimpi, apa ana wong kok duwe ngalami kejadian lan omongan apa-apa terus engko domongke Nabi Yusuf. Nabi Yusuf iso njabarno tentang isyarat-isyarat sing terkandung ten jero impen niku, ten jero kejadian sing do dialami niku wae. Sing mulang Allah ngeten niku. Nek jenengan rak direwangi merem-merem methek kae ra bener. Aming gayane wae kok dukun. Senengane sok methek-methek anu omongan wong. Nek ana wong ngimpi do dipethek-pethek anu sih. Ngimpi cokot kula.
Iki ana wong ngomong ngono kuwi kok. Apa-apa kok balekke rene. Dipetek-petek. Kene iki rasah entuk sak nggon-nggon ana. Sisan le ambyar. Iku ora cetok. Nggih. Aku kok ngimpi ngarep omah ana wit pelem gedhe kok. Wohe kok ming cilik-cilik ning akeh banget. Panjenengan terus methek-methek. Lah ning ngarep omahmu ndek wit pelem ora duwe nek nyatane ora duwe kok. Ha kok wit pelem lemah wae ra ana sih kok wit pelem. Iki wong lemah wae ra ana kok wit pelem. Ning aku kok ngimpi ngarep omah kok duwe wit pelem, wite gedhe wohe cilik-cilik. Jenengan radong wae terus methek-methek. Oh nek ngono iki anu kowe iki arep ketiban rejeki sithik mbaka sithik cilik-cilik ning akeh lah kok ngawur kuwi. Aku ngimpi apa untuku dhuwur petil. Untuku dhuwur petil kek dilalae. Oh kuwi anu arep kepaten keluargamu. Oh iki takwilan apa kok ngono kuwi. Aku ngimpi ngising. Wah lah kuwi arep ketiban rejeki akeh. Wes geseh wae. Lah wong le ngimpi ngising ki turu kepesing ngempet tok. Ngimpi ngising tuh harap ketiban rejeki akeh rezekine sapa? Wo nek ngising kelangan to? Wo. Kula ora tau tak tafsiri ngimpi iki. Ora tau tak tafsiri nek ngimpi kula. Gah. Ngimpi kok ngising kok kelangan. Kuwi kleru nek ngising ki arep ketiban rezeki akeh, nek jenengan mangan tek akeh arep kelangan ngono kok ya. Ngimpi kok mangan tek akeh karo enuk kae lah kuwi takwilane arep kelangan. Ayo mbuh bayar mbuh kapusan. Kuwi akeh le kleru. Wong mengkur ngawur kok le nafsiri niku ngawur kok. Maksude iki akeh le ora kedaden, akeh le ra nyata. Lah nek Nabi Yusuf niku pancen karo Allah diwulang walinungalimahu diwulang iso nakwili nggambarke sebagian impen-impen iki wae ditembungke sebagian ora kabeh dadi sebagian karena memang sebagian impen kuwi ora mesti ana artine ya ming kembange turu ora mesti ana gambarane kok ya apa meneh turune jenengan ngimpi wah kuwi kembang kowe ming kembang anu ingin bang-bangah mengkor kembang ora jelas mula nek Nabi Yusuf ba'dil mana mati sebagian saja
alati a'zoma alati ya impen-impen a'zoma kang ngegungke ha ing impen sapa ru'yal maliki dadi impene ratu wa sahibai sijni lan penjaga penjara sahibai sijni terutama gede-gedene impen sing tau dimpenke sang ratu karo impen sing tau dimpenke penjaga penjara sipir penjara Pak Catur iki berarti wa hadza utawi iki iku ngatfun ngatof ngalamu qadarin ing atase sing dikira-kirake muta'alikin kang sesambungan bimakana makana li Yusufa fil ardi wa liyungalimahu min takwil ngatafni ayat tegese ngeten jangalna gawe sapa ingsun Allah Yusufa ing Yusuf wajihan ing wong sing iso madhep baina ahlil misra utawa baina ahli misra ing dalem antarane warga masyarakat Mesir wa mahabba apa niki wa muhabbaba utawa wa muhabbaban lan iso gawe muhabbab iso gawe seneng fi qulubihim ing dalem ati-atine warga Mesir liyang saa krana iso jedulake minhu sangking Yusuf apa ma barang jaro kang lumaku apa ma bainahu ing dalem antarane Yusuf wa baina imraatil aziri lan antarane bojo wadone Nguzair utawa ngazizi bojo wadone sang penguasa walino alimalan yekti mulang sapa ingsun Allahu ing Yusuf lino alimahu ba'da takwilir ru'ya ing sebagiane nakwili impen-impen le nuntun Allah neng Yusuf wong pancen nek jenengan cermati kahanan-kahanan kemampuan kebisaan napa wae ora ming Nabi Yusuf termasuk kita barang ngeten niku wutuh sakjane sing mulang Gusti Allah kok. Nganggo nuntun giring drana rene ngene ngono nika sing mulang Gusti Allah. Nah nyatane Yusuf niku ya iso dadi wong gung binathara ning lakune saka awal ya kaya ngono ning nggon sejarah abot rekasane urip kaya ngapa. Nimbasan wis tekan titi wanci sesuai karo umure karang nek cilik urung umur kok ya nek iki wis tekan umure ya dadi wong gung binathara. Kelebihane iso njabarno sebagian impen-impen terutama impen gedine sang raja karo impene penjaga penjara. Sing ten riku niku Yusuf iso madhep utawa iso dadi nguasai negara Mesir rika dadi sang ratu Mesir tur iso ngesuwi kanthi wicaksana sehingga warga masyarakat Mesir niku do seneng atine do seneng sayuk rukun do tentrem nika le ngesuwi iso lah kok le ngesuwi iso karena kebijakan-kebijakan negara niku iso dirasake karo rakyate
termasuk nek mbiyen nek mbiyen upeti sakniki pajek niku pajeke titik terus engko bondo pajek niku bener-bener melayu wutuh neng masyarakat. Raja karo sak pegawene ya ming oleh bayar saka kuwi wis sethithik ora ana kesenjangan sugih kere akhirnya hidup niku sama. Nah nek neng kene iki wis bayare wong dhuwur akeh banget. Terus engko nek ana kelumpukan duit saka upeti utawa saka pajak lemuni dienggo mensejahterakan rakyate ning didumsik diprogramkan dienggo ngekeki sing dombut gawe kuwi ning urung si dombut gawe wis duwe titik jumlah bayar pokok semene anggarane kuwi sing dipikirke anggaran bayarane pemerintah nek nggone dhewe. Dadi DPR memunggah wis mulai diitung anggarane. Bayaran pokok semene, tunjangan iki, tunjangan iki, tunjangan iki. Wis, lah kuwi saka ngendi ya dikukke duit pajak kono. Lah terus iki sing nggo rakyat kok engko pikir mburi ngono. Akhirnya duit entek utang wae kok ya. Urung sida mbangun, urung sida mensejahterakan rakyate wis utang terus lah karang duit pajak nggo nganggar kok ya. Nabi Yusuf ora ngono kuwi mula benar-benar dicintai wargane wis wicaksana, pinter, baguse pol. Ditambah iso nafsiri impene penjaga penjara niku sing sesuk calone iki bakal paceklik dawa terus ngene-ngene ceritane akeh nika nek jenengan kelingan. Lah niku kedaden tenan paceklik dawa ngantek nyumrambahi nang gone Nabi Yakub bapakne kentekan pangan ora duwe pangan terus kakang-kakangne dokon sowan ning kraton. Ketemu Nabi Yusuf ki ning do lali nek kuwi adine. Wis mangling kok ya wis setil kae gek sing kakang-kakangne ya mengkur kaya gembel nyemrimi kae kok ya. Mak ya jenenge arep njaluk bantuan pangan iki nyemrimi helik kae. Nabi Yusuf ya men senyum-senyum iki kakang-kakangku. Lah iki lho iki semburine kuwi sing ngeplak ndasku mbiyen. Ngono ya kali. Kelingan banget Nabi Yusuf ya ning ya ora terus kowe sing ngeplak aku kae to. Ya ora ngono. Ya terus meneng wae men sing pangling sisan pangling. Ndak manjang kok ya. Ngerti nek dulure iso njaluk akeh. Arepa dulure kae jatahe padha karo rakyat yang lain. Termasuk iso nyikapi apa yang terjadi ma bainahu wa baina imra'atil aziz. Iso nyikapi dengan bijak apa yang terjadi antarane dheweke karo bojone si sang penguasa Aziz jenenge Zulaikha. Karena Zulaikha ya gandrung tenan. Ya sapa-sapa gandrung ming ora ana sing wani nyerak kok ya. Sing wani Zulaikha karena memang kulino sak omah. Nek sing ado-ado ki ya mek batin. Jane suka, sebenarnya itu suka. Ning ora wani. Ya ming do bagus tenan. Setil tenan. Ngguhno ming do ngono kuwi. Ya ming ngguhno. Wis sugih bagus ratu iki rak ya. Lah nek
Kulon kuwi kok doyak-oyak dudane gemang ki lumrah. Lah kuwi rada lumrah kok ya lah ya wis. Ayo dalap apane? Gelem ya magang ambyar tenan kok, Bro. Dalap apane kok ya. Wana iki jan Zulaikha le gandrung ya tenanan. Ning kejadian sing sebagian niku bisa dibilang saking gandrunge saking senenge kilap barang ngeten niku iso disikapi dengan bijaksana. Kaya ngukumi lemuni dituduh memperkosa kuwi. Wong sing suwek wae klambi mburi kok memperkosa. Terus piye apa ya mengkur ngusek-useke geger. Ora masuk akal. Ya ngusek-useke gegel terus dijejak-jejak digaret-garet terus jebol klambine ngono apa piye ta ya. Nek dipikir wis ora masuk akal. Kuwi akhirnya ditafsiri dijlentrehse sing semua do mlongo. Mula nek nang persidangan wah Nabi Yusuf ki ampuh banget upamane saiki modele persidangan ngono disidangke ngono Nabi Yusuf itu pinter banget nang nggon gang niki. Jan jos tenan. Nek sing terkenal lak mingkur le bagus. Duwe sisi lain sing hebat ora mingkur le bagus. Bagus loh wae kuwi pirang-pirang kilo nang ngono. Sing paling parah ki ora bagus loh. Plonga-plongo. Udu sing ngaji kene kaya. Udu sing ngaji kene. Nek Nabi Yusuf ki jan kondang ning senengane nek do pujian Jawa kae. Nabi Yusuf bagus ya gelem sembahyang. Ora ming bagus dek iki. Ya ming sanepane iki keterangan-keterangan sing paling terkenal ki ming le bagus. Kamu kok bagus, ora pinter bagus, ora ngalim ora iso apa-apa tenan. Wong sangu sing marai apa-apa iso ditandangi, le temandang bener ki ngalime ngelmune kok angger ndek ngelmu pinter ngono ki engko tandang apa-apa bener. Nek kok ngendel bagus karo ayu ning rada bodho apa rada weng wis. Ayu bagus ning ora pinter iki engko apa-apa ya akeh klerune. Wong sing dhuwur derajate iki tetep ngelmu makane Quran menjanjikan yarfangillahu ladzina amanu minkum waladzina utul ngilma. Nah, utul ngilma darajat. Allah bakal ngangkat saka kowe kabeh wong-wong sing do iman. Dadi wong saka kowe kabeh wong-wong sing do iman karo wong-wong sing do diparingi ngelmu. Ngangkat apa? Pira-pira derajat. Ning Quran kae nggon lafaz derajat niku isim jamak muannats salim. Len janji Allah loro amanu wa utul ngilma iman tur diparingi ngelmu. Gek diparingi ngelmu ki ora mung sekedar diparingi nek kaya menungso biasa kita-kita niku ya tetep dilantari nganggo usaha ikhtiar. Arep iso diparingi ngelmu niku dadak sinau, dadak ngaji nek ngelmune sing bangsa agama ya dadak ngaji, nek ngelmu sing bangsa umum ya dadak sekolah. Nek ngelmu bijaksana ya pinter srawung dana, srawung dene ngono kae. Engko masukan-masukan kiwa tengen sambatane warga, kahanan sing jenengan adepi niku iso dadi lantaran ngelmu.
Neng kono ngene je, wingi petuk wong ngene. Ngono kuwi ngelmu tok. Ngajine mempeng ngeten iki mbuh mengke arep jenengan ya wis suwe nek le ngaji kaya jenengan. Ya seprene isih goblok kok ya. Nek le ngaji ki wis suwe ning ya isih bodoh. Lah ya kabeh sesuai karo kebijakane Allah Taala lah pripun? Ayo mestine nek ora saiki ya sesuk. Le ngunduh ngelmune iki nek ora saiki ya sesuk. Wong kadang kala ngelmu itu berguna bermanfaat. Iki ora kanyono-nyono sing biyen ngaji rene tetahunan rada bodho ya wis mulih wis ra ana kabare wis mbuh prosese piye ngono ya sakniki ternyata mulai ngunduh ngelmune dangkat derajate kok nang omah ki dadi kaum kok saiki. Lah nek munggah derajate munggah derajate saiki dadi kaum. Ngantek tanggane iki saking senenge mbleh pitik wae akon mbah kaum kok. Saking senenge. Engko nek wis dadi engkung dicatah ndase mbah kaum iki. Mbleh pitik, mbleh wedhus wis genah mbah kaum ning pahit kaum saiki iki. Lah nek mbiyen zamane bapak, zamane simbah, ini mbleh wedhus iki jatahe tetep ndas ro sikil kok. Nek mbiyen kuwi iki ndase ro sikile ndek mbah kaum, kok saiki ra kei apa-apa. Ngkei rokok karo dit 10.000 apa pira kae? Mesake tenan nek mbiyen ki tenan. Pangger muni mbleh wedhus ngono senenge pol. Ah piye engko mending go mulih ndas karo sikil. Mbah kaum mbelehke wedhus iki jatahe ndase karo kikile. Kok saiki bape mbiyen ana anu kok ya ana drona ketoke. Ana drona, anak ngono ya kesenengan kaume. Ameng mbleh klekeh jatahe ndas tambah sikil. Lah ndeloke kono kok ya ndeloke ming sak wujud gawean mbleh wedhus. Ning ora tau ndelok gawean liya sing perjuangane mati-matian. Saka mulai nek ana wong mati sak wayah-wayah digugah kudu gelem. Engko terus dikon ngukurke, dikon buntelke, dikon mandu ngedusi. Ngantek rampung dikubur nalika selehke ning kuburan adzan. Allahu Akbar, Allahu Somad. Ngono wae walah. Rada ruwet iki. Wah, iki pikun iki angger ngene iki ya. Kae mulih ora oleh apa-apa ae. Rampung diuruki mbah kaum, mulih ora oleh apa-apa. Kok ora muni nalika ora oleh apa-apa kuwi? Wargane kok meneng wae ora kok ngene iki jan penak mbah kaum kok ora ngono, ora nek muni ngono kuwi sawuri lemah jenengan iki. Lha iso muni penak ming nek tampa ndas wedhus, nggon kuwi rekoso tanpa nopah do meneng wae. Ya wong iki mingkur waton jenek omong. Nyuwun sewu, ngrok isi tahlil 7 dina dopai apa? Nalika ana sripah ngrusi tahlil 7 dina. Dopai apa Ora dopai apa-apa, ora ana wong muni ya wen. Iki ning nalika tampa ndas wedhus penak mbah kaum. Kuwi jan anu ketoke drona tambahi sengkuni terus jubire anu sapa kae jenenge Citraksi wak ngono kae akhirnya tenan berhasil bar kuwi seprene mbah kaum nek mblehke wedhus ra kei apa-apa
Mesakake. Mesakake. Ya ming gak wani dang raja. Setangkepe longi selirang, wong sing selirang didum sing wangi. Ning yo anu sing do ngaji-ngaji mempeng kae yo tetep diangkat derajate tak gatekke yo sing le ngaji tenanan. Ketok yo ora nyangkol ngelmune ning mbasan wis mulih terjun ning warga masyarakat nika do diangkat derajate ana sing dadi kaum, ana sing karo ibu-ibu warga kon ngajari ngaji akhire duwe majelis ibu-ibu, ana sing iso ngangkat dadi guru gara-gara kuwi terus nalika dadi guru niku iso njabarno karo iso nyipratke ngelmune pepak kok nggih tenan, pepak banget. Kuwi janjine Gusti Allah. Mula jenengan santai mawon arep sprene isih goblok ae aman. Aman. Aman pripun lah wong sing ngerti Allah sapa ngerti sesuk diangkat dadi apa ta apa ora ngerti aku. Ya nek dadi tentara ra mungkin ora jalur kok tentara. Kok terus ngawur nek omong tentara iki piye? Arep seprene wis latihan ngomong siap dan tetep ra iso dadi. Arep latihan kae. Paling pol linmas. Wallahu tawi Gusti Allah iku ghalibun. Zat sing ngelinde ngala amrihi ing atase perkarane Nabi Yusuf. Ae tegese amri nafsihi ing atase perkarane awak dhewene Nabi Yusuf. Sing nglindih maksude sing nglindih iki sing nyetir menangke. Sehingga Nabi Yusuf akhirnya tembimburine dadi wong sing menang saka golongan-golongan sing nganiaya nyatane tekan titi wancine menang Nabi Yusuf niku. Li anahu krana sak temene utawi Gusti Allah iku fa'alun. Zat sing maha drama. Zat sing maha gawe. Lima kedue barang yuridu kang ngersakake sapa Gusti Allah. La dafinga ora ana wong sing iso nolak iku maujud liqandaihi kedue qandake Gusti Allah. Wala maninga lan ra ana wong sing iso nyegah iku maujud ngan hukmihi saking hukume Gusti Allah. Fi ardihi ing dalem bumine Allah wa samaihi lan ing dalem langite Gusti Allah. Karang sing kuwasa iki ya tetep ming Gusti Allah. Kita niku ki ming menungso lumrah titah sakwantah ngono kae. Ya menungso ya ming lumrah ora istimewa. Titahe ya ming kur sakwantah. Sing ning kono dititahke ning donya ki ora kon ngopo-ngopo, tapi kon nandangi dawuh Allah pinangka dadi titah sing taat ning dadak ngaran-ngarani. Menungso kokean ngarani nek ketemu perkara sing ra nyenengke mangkel nesu. Sebabe pingine metuki karo mekoleh sing nyenengke, iki kok ora nyenengke. Mula terus do mangkel nesu. Gumremeng kae. Iki nek jenengan ketemu Allah ngono ming terus dianu disendu kowe iki ngopo ming di ngono kuwi kaya. Lah ming kawula kok ngaran-ngarani. Kadang kala engko nek ketemu perkara sing nguciwani wis golek kambing hitam. Padahal anane kambing putih. Golek kambing hitam. Nyalahke kae, nyalahke suarane iki, nyalahke iki, kadang nyalahke bapakne, kadang nyalahke adine, kadang nyalahke tanggane. Lah kabeh iki dikersake Allah, kita sak derma nglakoni je sapa-sapa salahke. Sing paling parah nyalahke bojone.
Wes paling gampang kuwi. Apa kowe iki selama iki? Wah, wis nganggo selama iki. Mula kadang kala nek digelar gulung kesalahan besar sing ora krasa niku pisan, selalu nyalahke wong karena imane kotong, nek kabeh kedaden iki Gusti Allah sing ngersake. Engko nek wis nyalahke kesalahan besar yang kedua niku nglalekke keapian sing akeh karena ketutup le nyalahke. Kula matur ketutup le nyalahke, ora salah ning nyalahke. Iki ora salah, disalahke, ming nyalahke wis iso nglalekke keapiane sing gedhe banget. Kaya misalkan upamane sing putri niku ming kuciwa apa-apa karena karepe ra sesuai. Iki terus nyalahke sing lanang. Nyalahke sing lanang kamangka ora salah. Lah nalika nyalahke sing lanang ora salah. Iki wis nutup keapiane sing lanang gedhe banget karo tetaunan. Dadi keapiane sing lanang tetaunan iki ilang kabeh. Ora ana ketoke, ora ana ajine, ora ana regane. Wo nek wong lanang ki atine do ora sabar ngono ning ming do meneng. Wis sak karepe ya. Sekarang, weh tenan iki nek ora sabar ngono jenengan ki wis didupakke demben tak omong. Ming sabar. Wong ora salah kok ya disalahne. Nalika nyalahne kok ya dadi ora nyadar karo ora ngelingi betapa besar manfaat pemberian keapiane sing wis jenengan unduh, sing wis jenengan keke kuwi wis kok ora kelingan. Nek kelingan ora wani nyalahke, alah ming perkara kok ngene kok aku ki nyalahke bojoku. Gek bojoku ki tetaunan urip karo aku wis mulyake aku, iki gaweke omah aku gedene semene, kae nukokke montor aku. Pario. Gek kae nang lemari kae ketoke ana 70 gram. Ngono nek kelingan keapiane ora bakal